siang para pemirsa ing pun di kemaun panjenengan wonten Kepangggi malih kalian kula ofleri air gabisan ke swallow F absen walu ing pawarta siang menika ugi panjenenenga sedaya tasa pinaringan kesseatan lan kebajan Pawalto ingkang bad kula ataturakan ing siang menika ngandarakan bab bencana alam tanah longsor ingkang nyarang desa sumberjo Kabupaten karangannya Kadus bundi Kamuhanapnipun. mengkene pawartane selangkan nipun sumberaja april skale ewu selangkong tanah longsor kedadosan ing diso sumberaja kecamatan ngergoi kabupaten karanganyar dinten minggu enjing 16 april skale ewu selangkong longsoran punika kedadosan amarki udaderas ing kang tumiba wivit santan dumuki enjing akiban nipun kato warga rusa abot Lan dalam desa mboten saged diliwati. Kepala desa Sembaraja Ibu Partini ngandharake pilih wonten tigang griya ambruk lan gangsal kulawarga kedah dievakuasi dhateng balai desa. Lemah ing pinggir bukit mboten saged nahan kathah dipun banyu udan milo dumadakan langsor nyeret griya engkang wonten ing lereng ujanipun Ibu Partini. tugas sangking PPBD Karangannya TNI Saho warga sami makarya peperangan kangge biapon para korban ngasi ira runtuhan lan papan pengungsian sementara. Senajan bonten wonten korban jiwa kerugian materi dipunira atas puluhan juta rupiah. Pemerintah Kabupaten Sampang ngirim bantuan pangan selimpo lan tenda darurat kangge warga ingkang kataman musibah. Mugi para warga tansah eling lan waspada utama nipo nalika mangsa udan rawuh, kewaspadaan lan gotong royong saged dados tameng tumbrang bencana. Mugi Gusti Allah tansah paring pangayoman lan keselamatan dumateng kita kabeh. Mekaten pawartos yang menika matur nuwun panjenengan sedaya ingkang sampun mirengaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dan jumpa lagi.